Heeh, iki mau ana pamundutan. Gubuk asmara. Ya. Saka Pak Suratman koyoke. Oh, ya ora apa-apa. Nek ora kleru. Ya. Nek ora kleru ya bener, Rang. Lah iya. Ya. Anu Demega. Ya. Wis ane Ya ora apa-apa. Ndak ya. Ya Demega ngase iki mau ana pamundutan Gubuk asmara. ya. Urung dipinangkani. Ya. Apike kowe bae sing ngomong kok, Rang? Wes ora iki bagian. Ya Aja wong loro ndak. Perang dunia ketiga. ya ora apa-apa. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang Mas Bagong. Nggih wilujeng enjang adek beda wae nyeluk aku. Beda pripun? Biasane nyeluk jenengku Mas ngono tapi Bagong ngono. Oh, lah ya men beda. Oh lah ngono. Ya. Lah ngono pun Kakang mangerten. Mengerten apa? Hah? Mboten nak. Ora. Ngerteni apa? Ya ngerteni apa ta apa sing nek dingerteni ya. Aku kesel dadi payung Ora, lha sing ngakon kowe dadi payung iki sapa? Nah, kowe ora Sing ngakon kowe dadi payung ki ya sapa? Lah kowe ora peka-peka. Payung motor. Alah wis sembuh. Ya. Iya. Ki ana pamit. Langsung mawon nggih, Mas. Hah? Langsung mawon. Ya ora apa-apa. Ya. Oh, nggih. Neno. Ya ya yo, ya ya yo. Sampeyan iki napa pun mantun ta, Mas? Hah? Napa pun mantun? Wes pengestumu wes. Layak atos. Wah kowe ora ngindaki aku kok banget. Lho, lah sing ndek ngene ngomen jenengan ki sinten ta nek? Wes kaki wong arep mangkat ning Magelang ning. Lah kan sing penting wis mara. Dan ora Meniliki. ora ngindaki ngono lho. Meniliki. Dadi karo wong lanang sing perhatian dadi Lho, lah wong lanange we perhatian karo wong-wong kok. Weh, kowe iki kewajiban mergo ya apa ya wajibe wong nek ning ngene iki lho, lungguh ning isor blencong ngene iki. Karo sapa-sapa kudu sing apa ngati-ati. Ya, tegese ngati-ati iki
Ya dikon ngati-ati yo perhatian kuwi termasuk ngati-ati. Ya. Elisa ya panggahan wae dene. Kaya diantemi ngono ki ya kene iki janjane. Iya. Ya di lanjutke. Iki aku karo wong lenang iki sing perhatian dadi ning omah ki jenak. Iya. Lah iya. Lah diperhatiin malah memperhatikan wong liya piye? Juran. Ora kok ngono. Ayo Mas Pintu ngadeg. Ya wis ayo dilanjutke. Catetan sajroning teram lho. Wow. Lah sing ora semangat ki ping kowe ya. Lho, lah nyapa ra semangat ki wong ya semangat kok. Ya iya. Ya iya. Ya iya. Apa to iki? Oh iya dong, oke siap dong, jaga jarak dong gue. Oke siap dong. Jangan gitu dong sih. Pacar. Cadetan sajroning saya kisinan. Apa ki anggere wis esuk ngene iki semangat itu muncul. Iya matur suwun sampun katur. Ya, matur nuwun terus sapa kowe iki? Mas Bagong. Oh iya. Sing ngomong gareng sing enten. Iya, Mas Gareng. Ya ora apa-apa. Ya. Aku ngerti kowe lara kowe. Ya. Lara njaba jero to kowe. Sesuk kek priksa, lenang apa wedok ngono kira-kira. Wadake apa wis. Yo sowan Bapak yo Le. Yo, kae kaya ana kewajiban sing kudu ditake. Yo. Tunsung tratepan
mangening kalang jewan naglar pandan muncar tinon lir kekonang surung sorote tanpa dagang Nimangeku mugung ayo mula marang Praja Ngamarta lan saisine Mrekudara. Barep kanggo napa? Sawise Siadisa ana ngarsaning pun Kakang padha raharja sak suwanira di Mrekudara Bratasena. Wah. Barep kanggo yo sasuan murung ngersamu selamat kaku rano alangan sewiji apa aku ngaturake basaku katuro iya siadipun Kakang Tampa ora pengestupun Kakang bae Tampanono Mrekudara yo tak gegep dadake jimat apa dene sira Siadi Arjuna ing Madukara padha raharja saksuwanira di inggih Koko Prabu pangestu paduka wilujeng sawanipun ingkang raying Madukara pun Arjuna wonten ing Praja Ngamarta menika sakmangke pareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya di ingsun tampa inggih Koko Prabu ora mengkoto dhisik sawisipun Kakang sawetara nganake pasewakan sing mirunggan lan beda karo adat sing wis-wis iki pun Kakang nampa pisuwane anakku ing Randu Gumbala Bambang Antasena Atmajamu Mrekudara Bambang Antasena sowan mrene esuk-esuk ana wigati apa marang tangunan mesti wae Antasena ora bakal sowan mrene yen ora ana wigati sing bakal diaturake karo Semar. Iya Mrekudara lungguh keng prayoga di. Yo. Kaya wis ora kurang prayoga. Lungguh ana ing kene. Anak anungan Indita bocah mursid. Iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning mangucap. Nanging kababaro dadi pakareti Antasena nggih anakku cah bagus sawise sira sowan ana ngersaning wakmu ing Ngamarta Darma Kusuma padha raharja sak sowanmu nggih Antasena anakku ing Randu Gumbala kula nuwun Pakde iya selamat kaku ning Praja Ngamarta saurunge aku njaluk pangapura nek akeh kurange tata kramaku jalaran wis dadi kodrating kawasa wis dadi kodrating dat kamur wingdet Antasena kuwi satra sing ndugal kewarisan ora iso tata krama ora iso basa lan ora iso ndodhok iya ora dadi ngopo nggih ya aku ngaturake sembahku katur ya wa iya ya ingsun tampa pangestuku Tampanono Antasena ya tak gegem dadekake jimat prayogakno anggonmu lungguh nang ngersaning menwamu Darma Kusuma kaya wis ora kurang kepenak Antasena cah Bambung padha slamet. Bapak Mrekudara. Slamet kaku, Pak. Bektiku katur ya, Pak. Ya, tak tampa pangestuku Tampanono. Tak gegem dadekake jimat Antasena padha raharja. Slamet Mak Cilik. Iya. Basaku katur tak aturke karo sampean ya Mak Cilik. Iya. Pangestune wong tuwa Tampanono. Ya, tak gegem Antasena. Piye, Pakde? Gawe kaget penggali ingsun dene dina iki. Sira sowan mangka tanpa tinimbalan ana wigati apa? Apa ana karep pribadi saka awakmu dhewe apa diutus dening sapa? Sepisan sowanku iki tilik marang karaharjane para pepunden-pepunden para Pandhawa. Angka loro sowanku iki ora saka karepanku dhewe ning sowanku iki diutus dening kakek Semar. Kakekne Nayantaka utawa kakekne Ismaya. Kakang Semar utusan kelawan kowe nggih. Heeh, Pakde.
Wigatine kepiye? Sing wigati ora ana liya jaba. Ngutus aku supaya sowan menyang negara Ngamarta iki wigatine bakal nyuwun ngampil ya kuwi wujude pustaka Jamus Limasada. Mergo kakane Semar dina iki duweni gegayuhan ya kuwi kepengin bangun desa Natanagara. Bangun desa Natanagara kuwi ora kok bangun papan sing magrung-magrung kuwi ora. Ning sepisan bangun desa kuwi bangun papan sing endah kanggo omahe para kawula sak Krangkat Dempel iki supaya betah, supaya ora jeleh, men ora ngono-ngono wae. Angka loro kakene Semar pengin nata negara, ya kuwi kepengin supaya morale kawula sak negara Ngamarta munggahe menyang negara Ndrawati, munggahe menyang negara Mandura iso tansah ayom-ayem tata titi tentrem guyub rukun mansinamatan daya dinayan antarane kawula lan Ratu Gustine iki iso cedhak lan antarane Ratu Gustine karo kawula iki iso nggatekke karo kawulane. Mula wale-wale apa Pakde? Sowan kuwi iki ora ana liya kejaba wigatine ya kuwi nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada gandeng Siwa Semar entuk sasmita pikantuk sasmita yen to anggone bakal bangun desa Natanagara iki kelakon yen to disyarat seranane wujuding pustaka Jamus Klimasada. Mula wale-wale apa sowan kuwi iki nyuwun ngampil wujuding Jamus Klimasada bakal tak aturake kakekne Semar Badranaya kinarya syarat srana anggone bangun desa Natanagara Dik. Nyatangening kalanggiwan taklayar pandan mohon sareng tinon ler kakon nang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gekono dasaring bangsa katiga jagat dewa Bathara Ngirantasena yen to pancen kaya mangkono sing dadi gegayuhanira lan sing dadi pepinginane Kakang Semar kuwi mau kepengin bangun desa Natanagara sayekti pancen luhur sing dadi gegayuhane Kakang Nayantaka. Lah mula kuwi ora usah mikir ringa-ringa Werkudara. Nggih. Kakang Semar duweni gegayuhan kepengin bangun desa munggo wis yadi kepiye? Uga aku apik-apik wae. Pancen cetha luhur sing dadi gayuhane Semar pengin bangun desa Natanagara. Natanagara ora mung dienggo mukti dhewe kanggo muktine kawula sak negara Ngamarta. Yen to miturute Syading Madukara kepiye? Mboten kok naminipun kula menika rebar-rebar pisang kalih ingkang dipun ngendikaken Kakang Mas Bratasena nanging kula piyambak mangertosi lan kula sampun tanggap bilih gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika cetha luhur saestu Koko Prabu. Kula nyengkuyung kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung yen to pancen cetha kaya mangkono Werkudara lan Arjuna. Ayo derek nopon Kakang lumaku menyang Krangkat Dempel kang wigati nyekseni lan menehi pangestu saha ngaturake wujuding pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada marang ngersaning Kakang Semar Badranaya. Ya tadirake ora sasuwe-suwe lakune parapataku Panjabala Panjawa Kula
Astina Maha Prabu Duryudana duhare ningsun Werkudara Bapak Durna melajar kados pundi kabul kawusananipun anggenipun Bapak Durna badhe mboyong kaliyan pun Semar Badranaya oleh astapun swaru gembol sumorante hawala ker samangke ketiwasan ker Semar badhe klampar anggenipun bangun desa badhe bangun desa kula gagar wigar badhe mboyong dhateng pun Semar Badranaya lajeng samangke kados pundi kula dipun pulasara kaliyan anak-anake Semar keparat Semar dinetraning uga rapuh sadaning kukila kanikara saketer kene tunganing kok ler musing bene panca babatoke ngayam wono mrak mangwuh ing pagalakan
sugeng sadulita mel saderenge kula ngucap syukur Den matur sembah nuwun ing atasipun ming sak gubuk kula kok ketekan kerawuhan priyagung Nalendra Gung Binathara sekti kalintang jayaning perang weh kondang ten pundi-pundi matur sembah nuwun sanget nggih Den sinuwun Kresna sinuwun Puntadewa napa dene sinuwun Madura iya Kakang Semar tiba sepadha-padha aku uga ngaturake panuwun Kakang merga sangka Kakang Semar sing duweni gegayuhan sing pancen lugur napa Ndarantasena pun matur kalih jenengan iya wis Antasena matur kelawan panjenengan ingsun Kakang nggih sinuwun Ndrawati matur sembah nuwun nggih Den jagat dewa Bathara jagat pangestu para wayah para jagat ya Kakang Semar ya wah lah dalah aku ora ngira antri banget Kakang yen to Kakang Semar duweni gegayuhan sing pancen luhur tumraping negara lan tumraping kawula ning Padukan Karang Kadempel iki napa to Den kula niki ming nembe rasanan kok dene sak mangke gegayuhan nggih syukur matur sembah nuwun nggih Den panjenengan sedaya menika pun kersa rawuh wonten ing mriki ateges menawi kawula ngamuningali para Nalendra menika sami rawuh kawula menika ngertos lan kawula para kawula ing Karang Pradisan menika ngertos nek Nalendrane menika nggatekke karo kawulane matur nuwun iya tiba sepadha-padha Kakang iya tiba sepadha-padha Kakang sinuwun Mandura matur sembah nuwun nggih kula kaya ora percaya nek sinuwun Mandura kersa rawuh mriki mesti kemawon panjenengan menika nguring-nguring kalih Ndaratarja wau merga ing atase Semar niku mung kepengin bangun desa wae kok dadak nganggo syarat srana Kyai Nenggala matur sembah nuwun Den yo Kakang Semar ora dadi ngopo ya pancen ora saurunge aku kaget lan aku ki walah dalah Semar iki mung gedibal 17 mung wong loro saudon telu saurupan paribasane kok arep bangun desa mbutuhake syarat srana ya kuwi wujude Kyai Nenggala pusaka pamriksa Sekti kowe lah dalah ning bareng tak betung-betung tak gelar tak gulung pancen gayuane Kakang Badranaya iki pancen migunani lan pancen luhur tumraping para kawula nggih Den sepisan kula mboten ajeng kula njlentrehke mesti panjenengan sedaya menika sampun tanggap yo iya Kakang Semar matur sembah nuwun kula pun ngertos ugi nek jenengan sedaya menika rawuh mriki nggih nganthi pusaka ketiga cacahipun setunggal pustaka Jamus Klimasada angka kalih senjata cakra lan angka 3 Kyai Nenggala ya pancen kepara nyata Kakang tumuli sak mangke mboten sah dangu-dangu mriki kula suwune Den mareka den prayitna semurires eka balik monggo kula aturi maringaken dumateng ingkang abdi ya ora sah suwe-suwe Kakang muga-muga enggal kasembadar anggonmu bakal nggayuh ya kuwi kepengin bangun desa nata negara gunjang gandeng langit gelap pamuring sukma sinukmaya
Sinuk maya winaya ing asepi Sigro andumuk kuncung ing Kelurahan Semar Badranaya ateges bakal duwe gawe ing cipta arsa bangun desa Natanagara syarat srana sampun samapta wonten ing ngersanipun Kelurahan Semar Badranaya kocapa ing mangke Kelurahan Semar Badranaya munjuaken ngersaning dat kamurwing dat eling-eling nadyan ta wujuding Panakawan ajaring wujuding mung batur nanging tinampa kang dadi kudrate kocapa ing rikala semanten kaelaning jagat gaweaning para dewa sawusnya 3 pusaka den dadosaken setunggal para kawula ingkang saderengipun anggadhahi kawontenan nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung sak mangke waluya nirmala temah jati jati temah mulya kawula ingkang nedheng nandhang raga nandhang gerah sawusna Kelurahan Semar Badranaya bangun desa Natanagara dadya husada sehat bagas waras kawula kala wau tetanduran kang mati malih dadi ijo raya-raya kaelaning jagat gawening para dewa sawusnya kelakon anggenipun Kelurahan Semar Badranaya bangun desa Natanagara 3 pusaka kondur piyambak-piyambak wonten kersanipun ingkang kagungan den prayekta semurires kabali pun kelakon den alhamdulillah syukur binage sewu matur sembah nuwun menawi jengandika sedaya boten rawuh mriki tartentu kawontenanipun para kawula ning 3 negari kang sakmangke nembe nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung malah boten karu-karuan kawontenanipun ya Kakang Semar bela dalah kok aku ngrasake atiku tentrem penggalihku jenjem jroning atiku ora kaya duweni rasa sing kepiye-kepiye lah nggih ya bela dalah mbuh dayane ngopo Semar sawise Kakang Semar mau nyipta pusaka 3 mau lha kok saiki ilang ki nyandi mboten sah waskuwatos mancek teng pagedungan pusakane sampean-sampean piyambak pusakane jenengan enten apa mboten wedine mangke nek pindah teng Liyadrayan niku sami kondur wangsul teng ingkang kagungan piyambak-piyambak iya Kakang Semar jinuwun Puntadewa matur sembah nuwun nggih Den iya Kakang Semar aku uga ngaturake panuwun merga wis paring usada karo negara Ngamarta sing lagi taman pagebluk Kakang nggih gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawe gandrung ing praptaning Sang Raden Bambang Antasena laruta saking gurdha sangkuru kula yen mutusa Sang Sri Ndara Antasena mlajar-mlajar relax riyen ketiwasan kae ketiwasan sebabe bela dalah ora ngerti sangkan maraning bilai Siwa Prabu Duryudana ngamuk punggung Sratanto nirbaya rikala ora nrimake nek kakekne Semar kelakon bangun desa Natanagara kae
raja nguntak lir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngondarandir manusmani jajalaras ngertane bawone iblis lanat menungso ratatarat Semar Badrana ora gelem tak boyong malah kelakon gore bangun desa obrak-abrik karang kadhembak dadi sungsang bawana bali karang kadempel tak bumi angus ben kawula arep urip sakarepe dhewe arep urip karepe arep modar karepe sing baku mengko Semar modar ning tangane Duryudana.